jaluk makula nek bisa iki Allahumma. Amin. Wayah magrib kok kruwadan. Menyang kali kok nggawa timba. Mumpung diurip nanggap wewayangan sok ben yen mati bakal munggah swarga. Amin. Tambah sak lagune. Mas Gareng. Iki ana dawuh saking panjenenganipun Bu Farida sing jauh di negara Dubai. Nyuwun sesigeman sing ngaturke panjenenganipun nduk utare karo nduk Bumi Lestari. Katur unjuk keluarganipun ingkang wonten Desa Gondit Saung. Mbah ini keluarga mugi sehat, Mbah Bong Slamet keluarga sehat, Mbah Mantan Gondit mau mugi keluarga sehat. Pokoke dulur-dulur sedaya sedayanipun pinaringan segerwaras sehat. Mbak Witri ya. Mas Kulit. Iya. Instruksi dulu. Dari Kalimantan Pitu loh Pak nggih. Pitu, Pak. Pripun, Mbak? Ini ada himbauan dari Kalimantan. Dari Kalimantan. Terima kasih. Kasih nopo? Request ini ku wau lari kula Pak. Ya ampun. Ya Tanggung jawab loh Mas. Napa Pak request Pak niku Pak? Napa Pak? Lali janjine versi jaranan. Nggih to Pak, Pak. Pak kok koyo ora mungkin Pak. Asmane sapa ben bener? Asmane sapa? Alah, Pak, belum saya Pak. Ya Allah. Sapa Mas? Lali sapa ya? Asmanipun sinten? Oh, alah Pak Gunawan. Saking Kalimantan. Nggih, lali janji. Maksudnya lucu ingkang galunggo ya. Nggih, menika perantau wonten Kalimantan. Ya napa mau adune? Lali janjine Mas. Engko di adoke. Versi jaranan. Versi jalanan iki sing anyar. Nggih. Oh, menika pengendali mawon pun beda mawon bebas. Engko diadoke. Nggih. Cuman dhisik. Nggih, iki khusus menika dulur kula wedok sing wonten Dubai. Mugi-mugi anggenipun pados rezeki wonten luar negeri, pinaringan seger waras panjang yuswa, dados putri ingkang sukses wonten ing laladan pundi. Gimana sih? Balik. Bawa. Wong loro niku sate bawa kabeh kok ya. Mbak sik. Berposo kan lemu ae ya. Ribet janji. Alhamdulillah menika sampun susut. Susus mono wis susut. Rangon kita yo wis ling lho. Poso susut rokok ya. Poso ra kudu. Poso terus malah jadi kaya ngono, ambuh kabeh. Ya. Nggih. Ya. Boten kathah pen kunjuk dumateng Bawa Kerajaan. Bawa Kerajaan Tegalonggo. Biasane niku nggih ngundani seni lho Mas. Iki kunjuk Bang Osor keluarga. Ya, lanjut.
kanca-kanca sinuman ya di pinangkani sing dadi panggone ora eri kanca-kanca kadang werda utawa para pinsepuh ya dipinangkani Mas Gareng. Nggih Laras, untuk rukun nunggal rasa sing dadi suksese pagelaran bengi iki Mas. Mula wong nom iki yen guyub gawe kahanan piye wae bakal tinekan. Monggo. Dulur-dulur pasar Mas. Dulur-dulur pasar. Nggih, mugi-mugi pinaringan seger waras. Amin. Satu sahanipun. Suara kurang permana ning Terus Namun roh marang ya Sulistyo pijer ngincangake alis akhir terus ngobati luwih becik Thank you.
Nggih, matur suwun. Nggih. Sebat Sesuk, Mas. sasi sesat